Lur, iki wayang Prabu Harjuna Sasrabau. Ya murgantara saiki ya, merga yen cara kunane iki jane wayange rak kaya wayang Dewa Srani kae. Nah, Lur, Prabu Harjuna Sasrabau kuwi dadi ratu ning negara Maespati. Gendani kelungguhane wong atuwane ya kuwi Prabu Kartawirya utawa Prabu Sasrawirya. Nah, jeneng nome nalika nalika lahir Prabu Harjuna Sasrabau kuwi nganggo kekasih Raden Harjuna Wijaya. Patihe ana loro, sing siji Bambang Kartonadi sing banjure kaprah disebut Patih Surata, sing angka loro Bambang Sumantri sing banjur nalika dadi patih nganggo jeneng Patih Suwanda. Nek bojone akeh banget lur. Bojone sing pisanan kuwi ya kuwi Dewi Citra Langeni. Dewi Citra Langeni kuwi saka negara Tunjungpura. Garwane sing nomor loro utawa bojone sing nomor loro kuwi Dewi Srinadi, kuwi putrine Begawan Jumanten saka Pertawan Giriretna. Sing angka 3 ya, sing angka 3 kuwi Dewi Citrawati, kuwi raja putri saka negara Magadha. Kuwi banjur didadekke garwa Prameswari. Oh, istri utama ngono ya istilahnya. Nah, nalika garwa Dewi Citrawati iki lah pasuwitane Bambang Sumantri ditampa najan to mau pangorbanan adike Bambang Sukasrana. Sejene garwa cacah 3 kuwi Dewi apa ki Prabu Harjuna Sasra uga nduweni garwa selir cacah 800, Domas ki 800. Kuwi sasran nalika nglamar Dewi Citrawati sisan dipek bojo. Nah, Lur, Prabu Harjuna Sasrabau kuwi tau perang gede karo Ngalengka ya, karo Prabu Dasamuka. Nalika Prabu Harjuna Sasrabau kuwi Triwikrama turu eneng sungapaning samudra, banjur banyune kuwi amber tekan daratan ngelepi negara Ngalengka. Dasamuka ngamuk. Nah, iso mateni Patih Suwanda, ratu-ratu telukane Maespati kuwi mati kabeh. Nah, banjur Harjuna Sasrabau ki nesu, Triwikrama dadi buta gedhe, Dasamuka diringkus, kenek gaman pusaka Kyai Kalamanggaseta, dirut dibondo, banjur diseret nganggo kereta, kuwi dumadi nglakon Dasamuka gledhek utawa Dasamuka gelandang. Nah, jroning lakon iki Patih Suwanda utawa Bambang Sumantri rak mati, dadi patihe kari siji ya kuwi Bambang Kartonadi utawa Patih Surata. Sabanjure Prabu Harjuna Sasrabau ki najan to titis Wisnu ning duwe kelemahan utawa duwe ciri bab kawicaksanan rada kurang. Mula nalika mbebedak karo para wadyabalane tau mateni hewan ternak utawa ingon-ingone salah sawijining resi. Mula merga saka kuwi Bathara Wisnu banjur uncat saka sarirane Prabu Harjuna Sasrabau merga dianggep ora pantes dadi kekandhangane Bathara Wisnu. Nah, gugure Prabu Harjuna Sasrabau kuwi tuk nalika Resi Rama Parasu utawa Rama Bargawa kuwi teka nyang negara Maespati. Jalaran Rama Bargawa utawa Rama Parasu ki rak istilahe ngulandara golek pati ya, mencari mati. Merga wis rumangsa jeleh ya, wis ngulandara tekan ngendi-endi cethuk satriya arep dipateni iki jane mung golek pati. Nah, bareng ana dawuh saka Bathara Narada nek matine sok nek wis ketemu karo titise Bathara Wisnu. Kondang nalika semana titis Bathara Wisnu kuwi Prabu Harjuna Sasrabau. Mula banjur diluruk dening Resi Rama Bargawa. Kelakon perang tanding, ya to, kalakon perang tanding. Nanging dibalang gamane sing arupa wadung, Prabu Harjuna Sasrabau kuwi mati. Lho, kok iso mati? Merga Wisnune wis oncat. Wisnune wis oncat nalika wadyabalane Harjuna Sasrabau mateni ternake pendhita kuwi mau, ora didukani, ora dipidana karo Harjuna Sasrabau, malah sing diklerokne kuwi pendhitane utawa resine sing duwe kewan ternak kuwi mau. Nah, kurang luwih ngono kuwi lho. Nah, bareng Harjuna Sasrabau mati dening Rama Bargawa utawa Rama Parasu, wis kukut negara Maespati kuwi ora ana peneruse, cures sak banjure wis ora kaprah jroning
cerita. Nah nalika bar Bratayuda kuwi ning negara meneh Arjuna Pati, nalika kuwi Arjuna Pati ya Suwanda ning mbok menawa mung wersuh karo critane Arjuna Sasarabau sing iki. Kurang luwih mengkono lur, mbok menawa ana sing kurang pas monggo tak tunggu atur panyaruwene.